Welcome back to channel Vicky Febri Bro. Ini lihat CEK SOUND JK Audio Production. CEK SOUND lur, mana sih alat-alat cek gak kobong kena corona. Iki gak biasa lur. Full tim iki lur. Pasukan pedot iki. Los pokoknya. Terus langsung video aja lur. Iki operator lur. Mari langsung gas aja wis yo. Mantap. Nggak lagu, wah iku gerakan bakso nih bose iku. Nah iki. Mari kini gas. Yo. Los lur, umbroan wani sangit lur. Bawa 2 subwoofer 18 in, Twitternya 2. Ya wis ngene iki lur. JK Audio Production. Wani sangit, los gak rewel. Bawa 2 subwoofer. Aku bosnya teko bosnya lur. Iki mixer umbroan lur. Nah, sing golek lagu sing cocok mari gas pokoke yo iki. White 69 Channel bu YouTube kok ini. Saya pinjam dia. Langsung dijawab. Seru. Itu ya. No. Sing bakal nge-vlog. Suwe gak tau CEK SOUND ya. Welcome to DJ Sounds JK Production.
sih nek kebon teh wingi. Sing raine ora ketok iki arek penampakane itu kok sida iki. Pangan.